Alah, nek ra diwiwit-wiwiti, kowe engko ki mah bersaing karo aku iki lho. Ki saya gedhe. Saiki wis jembling kok ngono. Waduh. Pak mbok lenggah kene lho. Aku ki arep omong Aduh, ana apa Ibu? Nek sesuk ki bar poso ki awake dhewe terus diet ngono piye kira-kira? Waduh, bar poso ki mabot e. Godhokane akeh e. Nang apa? Bar poso kan bodo ki panganan mesti akeh banget. Maneman to nek ora dimil-mil maneman rotine. Alah, nek ra diwiwit-wiwiti, kowe engko ki mah bersaing karo aku iki lho. Ki saya gedhe. Saiki wis jembling kok ngono. Waduh. Piye nek dileti sasi-sasi nah piye, Bu? Barane. Ya kesuwen. Dek sewingi pas metu luhuran kae nganu ya. Jajan ning jaba ya batalke poso ya. Nek pas saiki ketemu tambah gedhe kaya ngene iki wah, jan iki poso kok malah tambah jembling ki piye? Kahanan Ibu, kadange mena poso ngaweh ya peksa batal. Kowe kuwi ngapusi terus. Iso ndelok Bu, nek bar poso iki jan abot e. Hitung-hitung balas dendam lak poso ngene iki. Iso dicoba sithik wae. Nanti terus pingsat wetenge iki. Kan jembling kok ngono kuwi. Wong lanang kok wetenge jembling ki alik lho. Apa iya? Lah iya. Ya besok Bu. Tak coba Bu.